Ya ora apa-apa to. Penting gajian. Lah kok iso ngono? Ya THR kon nampa sebulan ya tekor sing weki ya kere no. No kan? Nunggu situ lagi ya pulang ya. Pulang ya. Ya, pulang ya. Ya, pulang. Pulang ya. Pulang ya. Yo pulang, yuk. Ke Patra Tresnan Nanurasilan sayang. Sepil ya ora oleh no Rizky sepil rumah majikan matamu ya ora oleh sepil rumah majikan jane ndasmu ki isine apa to tapi majikane sing sugih sing sik tante-tante ngono Kak Nem yo golek ohan aku lek kon golekne repot karena aku dudu ejen golek nang ejen njalukmu ngono terus majikan kowe njaluk majikan model ngonohan lah majikane takon kowe iso nyapo iso kerja nyapo pre ngono kowe pilih-pilih majikan sing sugih yo pilih-pilih I don't know Toto Huwaina Mulyakona I don't know Toto Huwe I don't know mek takok to Bu Biyo aja nesu-nesu ta rumah samu negara Hongkong ki mau padakne karo Indonesia sing kena nyanyah-runyah kenapa Hongkong tangga ya omah depan-depan ngene iku lho ora kenal karena mereka hidupnya individu kok sepil omah nang kene iki apa-apa kena pidana ora sembarangan jadi pitakonmu ki kaya wong kecer polone jadine takok iki lek sing ora masuk akal ngono kuwi yen yo lucu pitakonmu ki ora takon kuwi ngongkon lek kowe takoni apa oleh Mbak sepil omahe majikan mboyi kan kowe ngongkon ngono kuwi sepil omah majikan lek takoni ora ngono kata-katamu belajar berkata-kata yang benar dan baik dulu 6 poso ora poso bakal diterima enggak ya yo mbuh ya awakmu ra goda kerja nang Hongkong paling ya tinggi ganjel awang kuwi masamu nang Hongkong ki wong ora pilih-pilih wong berduit pilih-pilih lah kowe ra iso kerja ya didepak metu omah gitu lho bolo jadi aja gampangne ngentengne wong Indonesia kan kebanyakan ngentengne dan gampangne kan modelane wong Indonesia kan ngono kuwi makane uripe ra maju-maju ki ya ngono kuwi terlalu ngentengne gampangne terus menye-menye urung tentu iso goda kerja tapi menye-menye kakan pilih kakan milih-milih kulah wong plus 62 iki ngono kuwi tekane ya aku sih ora piye-piye tapi yo kudu guyu kok sepi Mbak iya niki ndek kampung perkampungan tuh sepi ya wis lah aku arep nerusne kerja dulu putune Cina wis nesu-nesu njaluk dibeleh dipecel oke makasih selamat beraktivitas dadah thank you bye bye